rame di konser iki ya. Tak delok dulu. Oleh ngoyo iki nanti tak ngoyo cilik. Aku tak kehilangan wih, kok ora wedoke kok lho. Apa sih, Mas? Kata melok festival Balayang-layang. Itu lho brosure. Oh, layang-layang. Yo wis. Daftar. Ayo balik. Daftar ya. Penontonin mau. Penontonin di kanok mang. Kanok kabeh penontonin. Dah, nanti foto dah. Ojo lali teko nang Tanggal 10 karo 11 dino Sabtu karo Minggu jam 8 sampai mari. Ojo lali.